Sekar Jinggo DMS Video Shooting Popo Ayu di Astuti Laras. As Pripun Mas? Mbah Sis piye kabare? Bapakmu Alhamdulillah sehat. Ya mung kae Mbah Sis kae sih nom. Ya ora diarani nom sepuh ning sehat awake. Ya mung wajane nduk. Kok dandakne nggone Mas Wawan ya ben ketok enom neh. Oh nggih. Lah mbok jenengan niku nggih. Jenengan Dek besarke jane tak wis tak anu lho tak siapke lho. Untuk apa Tak kuwi? cawisi ning omah pirang-pirang. Apa kuwi? Untuk wedhus. Wedhusmu wong kok arep diganti untuk wedhus. Ya kok nek ketemu aku ben iso judir. Jadi bapakmu kok nek udut ben iso ngene iki? Dah, saya ngangkat rokok. Dah, Mas, ini. Elin ya duwe ning omah Apa kuwi? untuk kirek. Oh, lha kuwi pakanane kirek kok. Wah, singo ya ya, Nduk. Uluk salam. Lah Elin kok mbok padane kirek. Kula nggumun iki mau Kak. Piye? MC Serintil sing nyoteng Serintil. Heeh. Aha. Lah jeneng Serintil ki apik kok. Lah gitu. Sri rezeki. Oh, sing anu nyender ya Serintil. Ya Sri. Oh, nggih. Kuwi ya Serintil. Serintil. Apik. Lah jeneng kok Sunar. Hei. Artine iki piye lho? Oh, saniki gaul. Rambutnya iso jegrak dadine kancane nganggo blangkon gak dhewe. Ora iso muni. Jebule gong mari, Mas. Lah nggih to. Nyenduk Piye, uluk salam. Mas? Nggih. Ala-ala, blangkone jenengan teng pundi, Mas? Dinggolang ngono. Wow, tunawicara. Nggih, Nduk. Nggih, alhamdulillah. Kabare pripun? Oh, ngerti karepe. Ngene artine piye? Ngene gak ngerti karepe. Kabar kok ngono ki lho. Nduk, Nggih. sowan wonten ngarsanipun Mas Wawan. Kula. Jebul Mas Wawan ki mboten ngerti lagu. Lek bengi iki njaluk tembang tak aturke lagu kundi. Sing ditagih. Kula mriko nika. Nggih. Nah, Mas Wawan. Wilujeng siang Mas Wawan. Kiri gerak. Belok kiri gerak. Engko sik go Mas. Iki arep nganti to, Nduk? Arep nang jagongan. Oh ya. Mriki. Heeh. Nggih. Ngersakaken lagu menapa Mas Lah wong Wawan? iki lho Mbak Lurah sepuh aku ya malah ajrih. Nggih jajar kan Mbah Lurah no. Nggih. Ngapunten Mbah Lurah. Mas Tutik. Nggih. Wilujeng siang Mas Wawan. Weh, wi Mas Arjuli wi. Wi bapake Mas Gepeng. Sembrono. Iya iya kaya. Nggih. Pengkirian sekedar. Karo ngenteni. Wilujeng siang Mbah. Kakung. Ya. Mbah Lurah. Lah nggih, Mbah Lurah niku pun inggil Wilujeng sing siang kalah Mas kali Wawan. Tutik. Badhe ngersakaken lagu napa niki? Ora ngerti lagu kok. Mas. Mas Mas Wawan ngersakaken Sawung Gletak. dengkulmu nglocot ora odo-odo kowe ya. Iki gandeng tayope niku dereng lekekas. Ngersake Sawung Gletak. Nek mboten percaya tak tekokne dhewe pe. Alah tak idak-ndasmu lho, Dik. Ngersake apa Mas? Tahu gletak. Alah. Oh, alah Mas Wawan ki wong enek manut. Lho ya ora karo kowe ya ora karo Mbak Winarsih. Eneke manut. Lah piye to? Diblusukne barang kaya nekat lho. Kok diblusukne? Ayo Rono. Pripun iki? Jenengan tanggung jawab napa mboten? Puasan tak kon rono mau golek gawean. Nggih. Lah nggih. Jenengan mau ngangkon we tanggung jawab ora? Ya, ndang bawa, Nduk. Ndang bawa. Sawung Gletak niku mboten nganggo bawa. Ora Mas Wawan mau ngapusi kok. Bawa. Tintingi Mas. Bawa. Sekar Jinggo copet.
langgam. Mas Wawan, ngesaken dening napa? Ya gledak. Lah wong sing kersane niku ya Mas Wawan tenan kok. Piye to? Lah kula warok jenengan aturken mriku. Mulane wong ning sing kersane mriku Jenggelek. iki mumpung gone iki resik, Del. Iya, iki mau serintele rak telu to. Ngadeg kabeh. Ngadeg. Mas, niki mau serintele rak telu. Pomo telu gletak kabeh napa ora ya apik. Yo kancane rekoso melu rekoso yo. Son wis penak-penak dadak depil apa? Gayan apa yo? Ayo. Tel aku tasih nyuting. Iki jan. Ayo tayo pes lelekas. Ose Mas, ose. Enek pit. Lah gitu. Mosok ndhetakmu ning dalan, Mas. Oh, wis entuk. Glit 100 gletok nang dalan apa-apa. Heeh. Ana kuburan aku moh. 100 ya Allah, agak iki aku rada 100 Mas Wawan. Oh, duit untu ki ngene iki to. Kuwi palsu kuwi. Mbah Lurah, matur nuwun nggih ya Mbah Lurah nggih. Lah gitu. Iku mau kanggene sinten? Kanggone sapa, Mas? Gune Mas Wawan. Oh, iya. Iki jenenge RT kon gletakan kok ngene iki jarak kajen blas awak aku. Jenengan iki lho MC kok gletakan terus tengah dalan iki lho. Piye to ki? Kosek. Ya Allah. Kowe mau sing nangake sapa? Yo jenggelek, Dok. Ya noro tak jenggelek. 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 Ya. Jenggelek. Letak meneh, Mas. Jenggelek bali maneh. Yo sak sirku 100.000 kok. Ayo mletase. Iki ndas RT lho, Cok. Sembrono ra kajen blas awakku. Neng desa aku disembah-sembah kok. Ngosek pite ben liwat sik. Alon-alon, Mas. Ndas mbok prindes kok malah. Ngosek Mas enek truk, Mas. Yo dadi jegelekke kok selanek truk kowe. Gak apa-apa piye. Nyawa Mas Raden. Sing ngatur. Jenggelek ya, Dok. Ngosek mobilnya ben liwat sik monggo, Mas. Monggo. Mutiar ki malah. Yo, Duk. Mas. Wah, Non. Cak Ya Allah. Ya Allah, Mas Tiono. Lah 100. Yo. Loh. Yo. Wis to. Wah, yo wis. Kowe gak melek 100.000 Del. Ayo. Matur nuwun Mas Boboe Mas Tiono rezekine lancar, sone laris. Ayo panas iki, ayo. Panas gasku mrocot iki. Ayo, wah koyo nang neraka wis. Sik, ngosek. Melek. Jenggelek 50.000, Mas. Jenggelek osek. Di Mas Kendos. Oh, nggih. Lah rezeki ya doan. Lah ngene iki gletak sak jam yo kuat aku. Klarune moto. Grek suwe men dikekne ora kuwi.
Lan jenengan cek on gletak kok. Nah. Mas Kentus 50.000. Ya, matur nuwun Mas Kentus ning urung. Lah ngono suwen. Ngono klentuk duit kapan nek? Kose iki bose. Tambahi selak panas. Karya Mulyani. Weh, bose Karya Mulyani. Aduh. 100. Ya Allah. Pak Bu, nek ajeng bangun pasir balap gilingan dhewe. Gini Mas Karya Mulyani Mas Rokim. Kose. Dek liwat sik. Pasir balap gendeng tanon. Lah nggih ana motor lewat. Iya. Lagi Mas, Nggih. ngene iki pomo 2 jam kok terus yang lewat Pak DPR. Ora apa-apa, 100. Ya, Duk. Lah cengelek, Duk. Jam lah, golek Panase koyo neraka jahanam. Lirik kamu. Ya. Aja mbok geret lho, Duk. Aja enggak. Terang Mas, terang. Weh, Mas Raden saya digawe. Di Mas, 100. Enek. Oh iya. Wah, copet RT kayak gini iki. Ya. Kose Mas, enek trek. Wah. Disumet. Pak Raden arep digawe. Sekar jinggo tanggapane MC-ne yo aku. Cuk ora cobletak. Heeh. Yo jenggelek. Iki tak jenggelek ke. Ini selak panas nyuk. Jenggelek. Iya, Mas. Bali. Iya. Maneh kondario arum manuke apa. Matur nuwun Mas Kentus. Mas Kentus. Sarung glet. Seket. Aduh. Alhamdulillah Mas Kentus. Wah, 100. Mas, kula mau diweling karoan Mas sapa sing wingi bar ewuh nika? Mas Petro. Mas Petro. Ndi Mas Petro? Jenengan kan priko. Ndi? Kok nyedak ngono. Ya Allah Mas, iki ndasmu bos. Jasmu dhewe kuwi. Mustaka. Mustaka. Mas Petro ndi? Kae ning kono kae. Dari turahane akeh. Lah rono iki rek mlayu iki piye? Yo gletak. Lah. Iki lagune sawung gletak. Lah bir iki. Ora. Mas Petro Bante gawe. Dan arek rayen mobil ya Duk. Ya. Oh jenengan ditangeke. Nggih. Lah mboten sah Mas, niki mung guyon. Mboten mungkin. Oh nggih, matur nuwun. Piye Mas? Pilot. Ora tak tampa ya duit ya. Matur nuwun Mas Petro. Lah nggih to. sing ngangkon ngadeg sapa? Pripun, Mbak? Piye, Mbak? Oh nyalami tok banter men tak kira arep nambahi. Nyalami tok ngono. Enggak. Ning kene neh. Nah, jegelek, Duk. Nggih. Panas euy. Ajeng gelek. Kluget. Piye kuwi? Oh gak iki rambut mungkin ana sing dawa, ana sing cendhek iki rambut apa to, Mas? Penguripan. Oh iya. Oh, kae bose. Oh, Sik, Bos. Kowe iki gak entuk jegelek ngletak ose. Iya. Jiko enak. woro-woro. Mas Suroke ana aja batalke alhamdulillah. Iya. Iya. Ya. Ajeng gelek. Iya, iya. Alhamdulillah, lah mampune bose yo iki. Kenggene Mas Suro bose campur sari.
Ukut kono lho, tak bose aku. Ki opo iki? Ngisin-ngisini 5.000. Dos kok kaya. Lah iya. Kaya wong tipis ae ya Mas. Lah nek ora apa-apa. Digenep-genep. Dodok lah ngene kuwi. Wis sisan kuwi nggar 5.000 lah ngono. Nerang ngono ora kobet. Jenggelek ya do. Panase to, Has. Hei, kuwi malah tinggal jagongan kaya Kosek. Mas Rokim Karya Mulyani Pasir Balap. Iki. Lah matur nuwun. Anake bose. Anake Mas. bose. Ya. Oh, matur nuwun. Pasir Balap, Duk. Mas. Ora campuran apa-apa. Leh Dinten nyauri Tanon piye? Sragen. Anake Mas Rokim. Anu Rokim leh nyauri piye? Moh Pak Botak ngono, isin kok roh. Jenengku Mas Ri, Mas, aja botak nggih. Ya. Ya. Ajeng Iya. Suwo. Suwo kadang. Jendela. Suwo. Suwo. Iso suwo ora? Jenengane nek ngangkon suwuk iki sing sae. Wes ngono lho. Nek arep suwuk 100. Suwo lho 100 lho. Kok nek gak 100? Tak gelem boga. Lah iya kok nek gak Nek gak 100 gelem ya gak iso terus. suwuk. Piye Mas? Susune sinten iki? Oh, susune ledek. Rasane piye Mas? Mengke mang suwun kene jebul susune ledek enak. Sak gelas melih. Lah. Iya. Disawer tukang sote. Tukang syuting arep nyawer. Tenane lho. Ora ngapusi. Dia bang bayi lele. Syuting idol kene lho. 1000 bos iki. 1000 apa? Hanya malah tak sawer yo dibagi rata. Nah, satu. Oh, malah jenengan sing nyawer tukang sote. Moh yo wis. Habis sawer kok moh hari bebas sik njaluk saweran isin ngono iki. Tak saine padakno. Ya. Iya. Weh. Nang endi ku mau? Berene jeglok kaya. Ya engko 50 wae ya. Nggih. Ajeng gelek. Asri. Kose. Asri. Arep Arep ngebu warni. endi mbok dewane? Bu, niki Bu. Mau ngersakne jenengan. Ora ndang-ndang to, Mbak, doso kene kok. Randang teko lho. Ndang jegelek lah dhek teko lho. Santi teko. Nggih. Menika para tamu sedaya gandeng tayopipun sampun. Disuwuk sik aku ditangeke sik. Aku tangeke sik genyok iki. Suwuk yo karepe ora yo karepe ngono ra wis kok. Aku ngadeg iki. Hah? Aku tangi. Lah ngadeg yo karepmu ora yo karepmu, tangi yo karepmu ora. Sompet iki. Alhamdulillah Mas Rokim pasire laris Mas nggih. Terima kasih bosnya. Nggih. Karyani. Karya Mulyani Geneng Tanon Sragen. Griyanipun ngarepe Mas Sekar Jinggo Mas Suro. Wah, pasir asli yang giling dewi kok. Ngaten matur nuwun. Iya entuk 4,5 iki. Alhamdulillah. Matur nuwun. Saking rawuh, matur nuwun nggih Mas Mawan nggih. Pun bundas-das kula. Ketatap watu mriku panasiran jamak. Menika antar buka beksan ingkang angka sepisanan. Tertamtu gambir sawit. Wis lingga ya yu. Heeh, wis pokoke ra kringeten weh. Mbak Warni.
Ngopo? Mik tak njaluk dhewe, ketok ya enak iki. Iki popole isine ra akeh iki kok. Pengen